Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, balik meneh, yaiku isu iki pelajaran basa Jawa. Lah sadurunge buhar ngajarno basa Jawa, anai piwulang nang kowe kabeh, ayo ndonga. Muka-muka apa sing tak sampai no mengku bermanfaat kanggo nek kowe kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Illa hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa auladi wa dzurriyyatihi summa ila ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal auliya'i wa syuhada'i wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amili wa musannifil muhaisin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wabil khusus ila pendiri Yayasan Al-Hidayah mengurus YLBK. Mudah-mudahan selamat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyu samawati wal arda wa la ya'uddu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawa'id wa tunalu bihil ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma wa razukni fahma wa ja'alni minas walihin. Bocah-bocah, sadurunge buhar jelasno bab wawancara, buhar pesen kowe kelas 8 tugasmu winginane ana sing durung kok garap. Tugas sing minggu wingi ana sing durung kok garap. Tak jaluk kabeh garap bukaan meneh laptopmu ya, mergo iku isih iso dibuka meneh digarap. Sebabnya apa? Yang kowe engko orang ngumpul no tugas, orang garap, kowe engko bijimu kosong, orang ono bijine rugi. Banjur, mengko yang jupuk LKS, tugas sing minggu kepungkur, iku kabeh dikumpul no waktu jupuk LKS neng sekolahan. Ya? Nah, tugas sing minggu wingi, basa Jawa sing minggu wingi iku bukan meneh garap pendang kirim nang buhar. Sebab ning kono lek kowe garap engko bijimu metu dhewe. Wis iku pesene buhar. Ayo sinau sing apik ning omah aja males-malesan. Nah, saiki isu iki buhar jelasno bab wawancara. Wawancara ya iku ya pirembukan antare narasumber karo pewawancara. Jadi wawancara iku istilah kasare ya iku omong-omongan. Lah omong-omongan iku ana lawane sing dijak ngomong, ora ngomong dhewe. Lek ngomong dhewe iku dudu wawancara, iku nglendur bocah-bocah ya. Jadi wawancara iku
pirembugan karo wong liya, karo omong-omongan, karo pewawancara. Sing perlu digatekake jroning wawancara yaiku masalah apa sing dirembuk. Sapa sing ngajak lan sing diajak wawancara. Apa tujuane wawancara lan kepriye asile. Nah, wong wawancara iku kudu ana asile. Sapa apa ana tujuane? Lah mewawancarai wong lek ora ana tujuane kan ya ya rugi ya, gak ana gunane. Nah, mula yen kowe wawancara iku ya kudu duweni tujuan ya, lan kepriye asile wawancara iku mau. Contone umpama kowe arep budidaya lele, arep ngingu lele. Lah mergo kowe durung ngerti nanggene wong sing wis ngingu lele, banjur kowe takon piye carane, sadurunge apa sing kudu disiapake. Lah ngono-ngono kuwi. Lah bab-bab sing kudu dipahami jroning nindakake wawancara yaiku kudu ngerti kepriye carane nindakake wawancara. Apa wae sing kudu dicepakake sadurunge wawancara. Kepriye pandom lan paugerane wawancara sarta apa sing kudu ditindakake sawise wawancara rampung. Nah, iki bab-bab sing kudu dipahami ya. Dadi wawancara mau ana asile, ora mung ngomong-ngomong tok tapi ora ana hasilnya ya. Dadi kudu ngerti kepriye carane nindakake wawancara. Dadi lek iso dicatet. Engko pertama sing arep tak takokne iki. Nah, banjur engko hasilnya paling akhir kepriye. Nah, iku carane wawancara. Bab-bab sing kudu dipahami jroning nindakake wawancara. Lah, ning jerone wawancara iki sing nomor siji yaiku kudu nggatekake. Nah, kegiatan nggatekake sing kudu dilakoni dening para siswa yaiku maca teks wawancara, ngrungokake teks wawancara lan ngerti utawa nyatet bab-bab sing wigati jroning teks wawancara. Tapi yo nakokake mau ojo lali ya. Nah, yaiku nakokake kegiatan takon tinakonan sing kudu ditakoni dening para siswa. Apa ae takon tinakonan ngeneni struktur teks wawancara, unsur basa jroning teks wawancara, carane nyusun teks wawancara lan teknik nindakake wawancara. Iku kegiatan sing kudu ditakokake lan kegiatan sing kudu dilakoni. Nah, takon tinakonan ngeneni struktur teks wawancara, unsur basa jroning teks wawancara, carane nyuwun teks wawancara lan teknik nindakake wawancara, yaiku sing pertama ngumpulake informasi. Jadi informasi kok kono ngene, kok kono ngene iku dikumpulne dadi siji. Nah, yen wis banjur dinalar. Kepriye kok dinalar yaiku ya analisis pandem wawancara sing wis ditulis. Dadi dianalisa ya, dinalarake, dinalar ya. Banjur lan yen wis yaiku ngandharake, yaiku nglaporake kanthi rinci. Iki lek oleh tugas saka sekolahan. Umpama kowe prai-prai ngene oleh tugas saka buhar ya. Nah, mergo lahanmu iku ning kiwa tengene omahmu iku isik kosong,
buhar eman-eman, coba tandurono umpomo nandur kembang. Ya. Takono nang tukang taman, carane nandur kembang sing iso apik lemu-lemu ijo-ijo ndang kembang iku kepiye. Nah, banjur kowe ngadakno wawancara karo wong sing duwe taman iku mau. Nah, banjur lek wis kowe apa? Wis kowe wawancara ning omah dipraktekne, ya, dipraktekne. Oh, carane ngene, diwenehi iki, ya, yen ora nganggo dana umpamane ya, oh disirami. Ben iki nyirami rong dina pisan, iki nyirami sedina pisan. Iku ana pila-pilae antare tanduran siji lan sijine mang ora padha. Lek kowe manut ambek apa sing kok wawancarake ning wong sing duwe taman iku mau terus kowe berhasil. Nah, iku hasil sing tenanan sing wis kok lakoni. Budidaya ya ngono bocah-bocah. Kowe kepingin budidaya lele, ora duwe lahan. Piye carane? Disiapake tempat. Tempat iku ora kudu uwombo lahane pekarangane ombong enggak ya. Cilik-cilikan ning terasmu nganggo terpal. Terpale kok bentuk segi empat iki kowe lek wawancara nang wong sing ahli ya. Iku masih kowe gak duwe panggonan, tempat cilik pun iku iso dinggo budidaya. Apa lele, apa nila, apa pokoknya supaya menghasilkan, ya. Nah, iku kudu wawancara karo wong sing ngerti. Lah, sadurunge wawancara ya iku mau ojo lali, ya. Kudu ngerti carane nindakake wawancara. Apa wae sing kudu dicepakake sadurunge wawancara. Dadi tulisan iku ana. Mengko sing tak takokno dhisik nomor 1 iki, nomor 2 iki, nomor 3 iki lho. Banjur lek wis ngerti, ya. Lek wis ngerti ning kono, lek kowe danane njaluk nang wong tuwa umpamane ya, masih dana 1000, 2000 lek njaluk nang wong tuwa dijelasno olehku iki aku wis ngene Pak, Ibu, aku wis takon nang wong sing ahli ngingu utawa ternak iki kudu ngene kudu dadi dilaporake. Apa kok dilaporake? Supaya wong tuamu ngerteni banjur kowe lek njaluk dana gampang. Mergo kowe jelas. Nah, lek gak jelas yo jelas wong tuamu gak oleh. Ya, apa mung kok mati wong kowe ora ngerti ngene-ngene lah. Tapi lek kok teko awal mau mulai nindakake wawancara mau kok laporno sampai terakhir ya kanti runtut kanti jelas kanti gamblang iku wong tuamu ora eman arepe bandani utawa biayai. Nah, iku bocah-bocah ya carane nindakake wawancara utawa parembugan. Aja sampai ya pas wonge cerita ngene-ngene kowe medhot ceritane wonge aja rungokno dhisik. Dadi wong wawancara iku lek kowe wis takon iki rungokno sik. Jawabane wonge rungokno sik. Nah, banjur lek wonge wis mari ngomong, kowe lagek takon, kowe lagek ngomong. Dadi supaya apa? Runtut antarane sing takonno karo jawabane. Banjur kowe jelas iku carane nindakake wawancara. Nah, dadi aja dibiasano kowe apa ya? Sahur manuk durung mari wis ngomong dhewe. Durung mari takon iki durung mari. Nah, ngono kuwi sing ora bener. Nah, ayo mulai saiki bocah kelas 8 belajar dadi wong sing apik ya. Belajar dadi wong sing tegas ya. Aja minder. Wapai sing ora ngerti kowe takono. Insya Allah lek kowe iku sering takon, suwe-suwe apa sing ora kok ngerteni dadi ngerti. Lah iku utamane tujuane wawan cara utawa wawan rembug.
Nah, wis bocah-bocah sakmene wae, apa sing tak kena nang kowe kabeh, ya. Coba sinaonana meneh kanthi jelas, kanthi kanthi apa ya, apal ning nggene pikiranmu, banjur mengko yen ana soal-soal aja lali garap. Sakmene wae ayo donga majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.